aku tak lambari aji panggendang. Waduh. Yen wis tresno lawan Semar mati, aku sing dadi algojo. Bakal nugel. Gulune para Pandhawa 5. Waduh, matur nuwun. Bingah hal sing manah kula. Yen to Pandhawa mati tenan, tegese ilang glilipe Duryudana. Lo badhe syukuran 7 dina 7 bengi. Bener kiwikmu ya. Ya, mangsa bodho ilang glilipe ning diserantekne luwih dhisik, aja kemrungsu, aja kesusu. Lajeng aku bakal metu njaba. Ngawitane tantangane si Petruk sajae dhek ora ngerti sapa sejatine penemban Begawan Jati Sampurna. Ketiban tanganku lakon sumbyur kuwandane nggih sawergung Asira Jamo mangsa Barama kula pasrahaken dhumateng Paduka Kanjeng Rama penemban Begawan Jati Sampurna mrih prayogane mrih patine para Pandhawa 5. Ya dina samangko aku bakal pamit ngawitane bakal Sinetron.